bonus sama Pak Lurah. Kepala. Oh, terima kasih ya, Pak. Sukses selalu. Nggih, Pak, monggo niki, Pak, kula. Nggih, terusun nggih. Oke. Wis, guys. Boges, Mbah. Mbah, boges, Mbah. Boges gemblong, Mbah. Bogesnya gemblong, Mbah. Boges gemblong lho, lah, gemblong. Lah, kula, Mbah. Nah, gedang. Nah, kok anakku. Tape. Apa? Ya ceblok, Len. Ceblok. Pak, Bu ya, oh, jaluk Pak Lurah kok. Oh. Wes, Kang, wes. Nyapa? Jaluk ne, Pak. Kok rezeki kok mau pancane dibancakno ki ya ben rezekine ben turah-turah kok. Krogo. Lah kene entuk ndi? Eh wis entuk, guys, wis entuk. Mu disani Pak Budi kok. Wes ya. Wes dah mangan. Eh kok mundi gak sido mangan? Hah. Wes sido mangan, guys. Lho, kamu minggat nang ndi gak sido mangan no? Allahu Akbar. Itu apa? Gak entuk, gak entuk, Pak. Enak kek entuk. Dok cilik. Dok cilik, guys. Ibu-ibu ki berkat beran. Wes rame. Wei, Pak. Yo, Pak. Yo, oke, siap. Oke, jos. Desa! Jos. Wes ben piye karepe ngono. Wes. Wes rame banget iki. Alhamdulillah ya, Mbah, berkah barokah ya, Mbah. Wes, guys. Yo ngono ki. Olah TKP. Mbak, piye kenten sapa? Lek yo ono. Oh. Yo. Kata orang mau kue. Mulut tuh sari jeng kue. Entok porak kamu. Wes jo, wes kamu entok, kamu entok. Yo wes. Yo wes toh. Entokmu. Entok yo wes. Wes, sudah entok kabe. Asma, rumah aku. Eseng kuale, gampang. Wis gampang. Mbok iso apa ora? Iso apa ora? Engko cok anu ceblok. Wis. Ngendok jajal kuwi ngono. Gak komet kowe, komet apa ora jajal lah. Piye jajal? Iki pendek langsung munggah. Piye lali ku mau munggah-munggah iku. Piye jajal? Ndok kok. Ndok kan penting kok. Kita lanjut lagi. Apa wis bangun, Be? Ayo. Musik teh tak anu dhisik nggone. Kak Oman, orang gelem anu ngupung kok malah. Iya, kula ke Mas Arif mau. Gak boke jaki ya jaki. Wong ngono iki sing dikroyo akeh ya akeh gak apa-apa. Mak mecik ngadong ngarep wong karo. Aku urung tuk kok. Lah mau digawe Pak Mas Budi mong. Ya wis sing njaluk nah kok. Lah ya berarti kurang. Thank you.
badan itu naras di bengkel tanggul apa? Berangkat Mbak Ida. Mbak Ida rame lah nek ana Bu Yuni. Kak sandengna Bu Yuni kana. Iya. Iya. Nggih. Nggih. Bacaan. Bacaan jajan. Ini pengen terangin mandor ya masuk. Apa pun mah. Ini toko di KI Mak Mak Gopra. Ayo. Apa? Yo, dan juga jajan. Krayoan. Krayoan nih. Bangun nih. Wis tak pokoke. Halo, Mas Hasan. Pak Lurah pindah di sini lagi. Wis pokoke super warna. Pancen iki pacare ya. Awor nek yo awor, saiki awor. Wis to. Semacam ini, guys. Iki khusus wong kene, Gen. Dadi wite yo iki yo. Masih wit besar. Wit besar masih banyak di sini ya. Oke. Okay. Nah, wite iki ngarep pemilik damis. Nah. Wit besar sekali keker. Aman. Malah dilingkeri karo apa jenenge pacaran karo wit mbah apa kuwi. Iki ngarepe omahe lek damis. Nek kono oncali. Salam ala Nabi Muhammad. Oh Mas Ali. Kayak cocok gawe geger. Geng-geng cewek.
Stres bangun ya. Tak ngapi bang. Stres bang. Lah. Yo, mambu gitu. Amin. Bangun Pak, bangun. Bangun. Ya Allah, ya Allah. Kalau kita review. Ya Allah. Nah, di barang Pak Lurah ya. Ya, ke jalan Babor di barang Pak Lurah. Awas bayi. Pripun niku padha kroyokan, Pak. Pak Lurah, terima kasih Pak Lurah.
Ya Allah, terima kasih Pak Lurah, terima. Eh, Kanteka, Kanteka, Pak Lurah, Kanteka, serbu, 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 ayo, eh, tandumnya, ini apa? Aku mati ku tadi terai wong. Iya. Sandalku nganti tak tinggal, guys. Ora perkara panganane, guys. Ramene iki lho. Ruwet, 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 ruwet. Terima kasih Pak Lurah. Semoga sehat selalu, berkah rosak. Wis ini pinggir wis kudu ngono. Biar cuma berkah wis mengundang mengundang kerahmatan. Amin. Pandut iki. Iya Pak, keri ya Pak ya. Alhamdulillah. Sepatunya serak keri ya. Sandal aku ngantek keri. Ampun Pak. Terima kasih ya Pak. Oke. Ye ye ye. Yes yes. Yo. Rame sekali. Setengahnya beliur gitu. Wes ayo pulang. Pulang kita review. Oke. Eh, aku keluar rogo rogo gonem. Untung gonem sih kurang tak rogo. Ontong, halo Mak. Allah guyang-guyu bakul ya karo entuk borongan iki sing ngene iki. Heeh, iya lho ya. Halo. Oh, langsung. Wes ben piye karepe kono ya? Wes nang kelon mbek bojomu.
apa itu kelon itu ketoro ini wajah-wajah kelon ini sih. Eh sangat pelarisan ya kelan kelon nah ini kan. Udah itu apa? Oh, Mbak Mor. Mbak Mor diuncal anu, ngerayak diuncal-uncal. Iya. Iya. Ramene ra goro-goro. Wis siap lah. Untuk berkate kali ini. Wah, lele, guys. Lele. Sios malam. Telur. Terus ada lagi apa ya? Telur. Untuk Mbak Mur mau. Pok. Untuk Asturi. Untuk apa itu? Untuk kabeh, Mak. Untuk kabeh. Aku iki lho, delok jos aku untuk lele-lele. Ya Allah. Oh, untuk lele. Yo, iya buat ngudi, Mak. Lele nek gawe. Iki enek ndok, ndoke dicetak. Ku iki Mbak mau kan ngono. Oh iya. Wis. Wis ngono, guys. Mari iki. Sopar, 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 sopar.